Korak kita ya di video ya. Ya iki pin gendhi ra ketok iki. Iki gambinge kok cair men yo. Wah, delokan nek wis apa garing. Putih banget. Iki tongane kekentel kok. Mas Wahyu, Kolosibo. Barannya Wahyu. Ngecat mas. Hati-hati ngasih tan kulon. Tan kulon mana kamu iwan itu kulon? Lar kidul. Ya lar kidul. Nenek Honda langsung nengah wedep. Semene dong lekar kabeh ning tengah kuwi lek do mandeg wit-wit iso.